Cepat lakune cepat. Mulane umah jeneng ngisor ya. Makane digendong carane. Ini gendong ini gendong. Ngene. Kon kawus. Amangnya nyong mantu dari Kak. Ah, kayak gue gonyong apa? Yuk alo, ijol-ijolan karo tempe ya. Aduh, bojone wong ditawak-tawak nang ijol-ijolan tempe, guys. Ya Allah. Hah? Nur bandeng. Bojone Rika urup-urupan karo bandeng. Yang kok nyok bonus nang ngene ya? Ya. Ndi bojone Rika? Bu. Kon mentung ngene. Ora mentung ora deresan. Oh. Saya siapa jenengan, Nek? Hah? Siapa jenengan? Saya